tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati ya sing ana saiki tetep tak gondeli tresnaku sing gedhe tresnaku sing suci nanging tetep ning ati nganti besok tekane pati masya aku isih tresno ngancani kowe aku isih setya tresnani kowe aja mbok tinggalne aku neng kene urip padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu satu lagi aja aku isih senang ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe aja mbok tinggalne aku neng kene mulai padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu Asoy. Alhamdulillah lagu apa iki mau judule? menikah spesial terbaru lagu saya Pak Gareng Oh alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele. Iku kanggo kowe, kanggo kowe, kanggo kowe. Alhamdulillah. Tak kurang ajar. lagu terbaru nggih Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune iki. Boten lah niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karyane sampean iki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo ora enek dhewene ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? nika Gondeli Trisno Gondeli Trisno Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. lah pripun Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Kliri kan podo senimane, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. napa gadah karya nyepelekne aku Lho kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi sapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah Apa akademi Itu ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Jadi selamatan ya berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono ta. Oh, Mas. Oke, tadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin amin Oh, amin ngono. amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutuf. Nek delok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas.
Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Oh. Lole lole lalu lali. Lalu lali lo. Caping gunung. Lho, nah, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, domo. Gendeng lali. Aku ki tau sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek muncang mancing. Ora Aku iso, ora iso. santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor, beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten nderek bingah. Ya. Nderek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati Lah. mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al Badru Ini Alainah. Al Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kenek diitung mak kaping-kaping. ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Rodok tengah. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Al Badru Pondok Al Badru Alainah, Nggih, sesepuh, ini sepuh, Ini wali sepuh. ulama lenggah. ternyata ya buka mebel bener. Loh, Ndi? abahe kok buka mebel iki lho? Lan jero iki kursi tok kaya ngene iki. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas Koleksi. yen ana tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niki nuwun sewu. Dinglek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Yang apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki lho. Oh, bedane mbahmu karo Mula keluarga. to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen gak dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune pancen yo ikon. Dan nuwun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi kae. Di depan. Ah, ning Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. Wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026 Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan ki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Yang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Sik, kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten ate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alainah. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakowe. Kula Heeh. Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah termasuk bengi iki
Awake dhewe ya disodakoi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya, iya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten. Oh ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking Abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing jimben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelingan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu carane Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Loh. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung Niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk apa pin? Gethuk apa pinten? Gethuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha ya. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu. Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok leh main. Sak pinten sak pinten? Ya kene. Nenonano. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang kok. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Mangsane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu menika. lho kok menika. Ayo
apik lho gawe ukara sih. Jangkrik Abahamu. apa iki Jo? Gus, nuwun Gus, ngeten iki Gus. Ayo, Abahamu. Beliau memang abah dambaanku. Iya. Gus Audin. Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru alaina. Jaya-jaya selamanya. Santriwan santriwati. Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Ya. Asoy. wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora cekak. ya.